Dahar, Mas. Bu, Bon, kadang gorengan kali sekule pinten? Lah sampean sego wis dipangan kon ngitung. Diitung dhewe. Maksude piye yu? Nyoko kon ngitung dhewe. Aku ra mudeng. Piringe gorene. Ki yu. Nya, deloken. 1, 2, 3. Lah aku kok kon ngitung sego kaya ki ya. Diitungen dhewe. Mosok aku kon ngitung sego dhewe siji-siji. Yo aku ora ngerti ra. Ye, tak bayar. Ora usah susul. Mas, promosi nih Mas. Apa? Promosi urung. Oh iya, urung. Jangan lupa like, comment, and subscribe.